Kan jenengan maneni napa ngoten. Oh, nyabi deres jenengan to, deres kat ngadapare to. Heeh, pun pirang tahun Pak jenengan teh mriki, Pak? Sekitare anak TK kok. Oh, anak TK. Anak pinten? SMA kelas 3. Yo wis. Walah nggih sak dereng niku nggih. Mbak lagi piye? Heh? Omahe ketok ki. Anget tapi, Pak. Anget. Aturu anget. Beto, sebenarnya gede ngono. Dua ribuan. Anak TK saiki SMA kan berarti Lho kali cedak kok. Lemolas. Mereng kok, Mbak. Kan jangan terong ya, Jangan terong. Monggo sing kersa. Lanjut malam. Jangan